kembang popong, kembang popong sari mulat. Ratepang terayungan teratemas pacar banyu. Sekar gadung sekaring tawang lung malangkung rumambating liyan mawe semukang mawur aras. Pepunden kulo Kanjeng Eyang Karsi Bisma kaparenga Kanjeng Eyang dumunung wonten pangkonipun ingkang wayah Puntadewa. Iya nggir Puntadewa, putu-putuku Pandhawa, putu-putuku Kurawa tak waspadake. Uga padha merpeki marang aku. Kula nuninggih Kanjeng Eyang. Kaya mengkini kamulyane dadi wong tuwa. Aku nandhang kanin rinubung putu-putuku ingkang ora ana rasa lamun wektu iki ana ing tengahing paprangan. Bareng aku ambruk ana madyaning paprangan, kabeh putuku padha merpeki marang aku. Kulon muninggih Kanjeng Eyang. Nggir Kurawa utawa Pandhawa, miturut panemuku nggir kaya aku wis ora bakal bisa mbacutake momong marang putuku kabeh amung kurang sak kedheping nitra Bathara kepareng gulung jagatku. Rene kowe padha tak mung wiwit rumangkang nganti padha cerapang rawismu, aku gungan-gungan karo kowe. Aku njaluk kajang sirah tak nggone gawe ngaso sedilo. Mundhut dipun caosi kajang sirah badhe kagem ngaso sawetawis. Iya Paman Arya, Eyang Resi Bisma mundhut kajang sirah Dursasana. Apa sing ana kanggo pirantine sare penemban Resi Bisma? Najan pakuwon mboten badhe kekirangan man. Kasur babut pramudani ingkang sinebaran gondo wangi-wangi. Kajang sirahipun wonten, gulingipun wonten. Nah, prayoga sak kantile gawaning mrene supaya kagem ngaso Sang Tapa. Yes niko. Kuar mudhar aku kan perdeka. Ndak njaluk bantal, njaluk kasur, kuar mudhar takan titi mangsane sak nggon-ngone gledhek ngono mati. Awal monggo gowo apa kuwi Dursasana bekto kantil ingkang sampun kula gelari kasur babut pramudani sinebaran wangi-wangi tosipun yang badhe ngaso nadyan pun yah keten badhe ngersakaken ngaso monggo. Wulan nek ngaso nang gon kaya ngono kuwi rak kuwi ngasone wong mukti wibawa. Aku iki
arep ngaso nanging ngasune wong Pacakara iki ngaso nang paprangan mongko aku arep tekaning pati. Lah nek aku mapar nang pesarean ingkang becik-becik kaya ngono kuwi malah ora sida mati awel mengko aku. Aku moh Dursasana kono gawane ngalih. Pripun, Gusti Prabu? Ora dadi kersane disingkirke. Rawal. War mudhar dememel aku kan omong. Putuku Pandhawa, kula aku njaluk kajang sirah tak nggone gawe ngaso. Sirahku iki aja nganti kok ndengklek. Werkudara. Apa? Golekno kajang sirah. Eyang Bisma, yo. Arep tak jukuke apa? Jare bantal. Ora kersa nek bantal tenan. Apa? Oh, nek pancen kowe tanggap marang Sasminto, kudu kowe bisa ngerti karepku. Raden Arya Werkudara sigro angempalaken putung-putunganing landhian Gendewa. Jemparing risak-risakaning gedamel. Sigro den celakaken denya sare Sang Resi Wara Bisma. Bisma kakekku iki putumu Pandhawa nggone bisa nyediani kanggo kajang mestaka. Apa sina? Putungan landhian, putungan Gendewa panah. Gampangi rusak-rusakaning gaman. Lah, ya kaya ngene iki. Kaya ngene iki bisa ndadekake marming pikirku kanggo gawe ngaso wong kang wis arep tumeka pati nanging ana ing paprangan ora kaya Kurawa wong arep nang opar tekaning pati urung paprangan kok disediani kasur babut. Lah aku rak wong mukti wibawa Kurubati. Kulo. Aku salib gundangku. Aku njaluk ngunjuk. Paman Aryo, eyang mundut ngunjuk. Golekno unjukan Dursasana. Anane apa? Wah, lajeng mundut apa? Arak anggur tuak. Menopo kopi susu. Boten badhe kekirangan. Yes, apa anane gawane mrene kabeh. Niko. War modar iku ngranyah. Dandak jaluk ngombe sing werna-werna ngel-ngelke sing waras. Monggo. Gowo apa kuwi Dursasana kok sak jodhang. Posipun mundut ngunjuk. Ya sampun sumadhi arah anggur tuak sak panunggalanipun. Lulu lah kuwi rak omben-ombene wong mukti wibawa kaya ngono. Emoh aku Dursasana. Aku nek ngombe kaya ngono mengko malah ora sida mati. Emoh aku undurna kono wong aku iki anggondo gandane ngarak wae. Wis rumangsa emoh kok arep tok ombeni kaya ngono. Boten kersa nggih empun. War mati rewel war. Sena. Opo? Aku njaluk ngombe Sena. Yo. Arep tak jukuke apa Sena? Lah yo mestine pangunjukan apa ing ana nang pakuwon. Nek pancen kuwi nyata kadangku kudu tanggap Sasminto. Nanging yen tak jukuke unjukan mongso kersa Kanjeng Eyang. Oh, yen mengkulak golek ke. Pong. Mangu-mangu wong wang-wang. Rinangun kang lagyo amangani. Pono. Anenang yo nenging nolo ang iki Bisma kakekku
apa Sena kuwi? Kanggo gawe pangunjukan Bisma kakekku. Iki banyu kumbah kumbahan sing ngesah gegaman. Ingkang wis warsa karo lidirane. Para prajurit ingkang wis tumeka pati ulung palagan. Ya kuwi sing tak jaluk kene-kene. Tak unjuke wah. Seger sumiyak nalika mau kesurutan sang Hyang Bagaswara panas perbawane bareng aku wis ngunjuk Sena adem rasaning pamikirku putuku ngger Sena apa dene putuku Kurawa jroning perang Baratayuda iku sapa ingkang landhep panggrahitane ya kuwi ingkang menang nanging ingkang cubluk bebudene gampang tumindak ambek angkara ya iku ingkang kalah kendel kemawon niku gulmane wong sekarat men mboten sah digugu kali niku omongane wong prajing mudhar mun kok ndak tukan story Suyudana panas aku njaluk eyup-eyup Dursasana golekno payung gilap yes niko rawal temenanan ngarep mudhar kok nyerayah ora tak tandangi sing dawuh Koko Prabu tandangi menar gumayungi wong sing suraguna gunake Ku kok mblerengi aku ki apa Dursasana? Payung gilap. Kangge yup-yup. Loh, lha ku sak ayu-payuping Narendra, ayu-payuping Priyogung. Ayu-payuping wong kang mukti wibawa. Aku ki wong arep mati urung paprangan, tok payunge kaya ngono. Wah, ora iso mati malan. Singkirno kono aku gila karo kaya ngono ku. Ya, rak rewel temenanan. Wis dinengke wae Dursasana, pancen wong wis arep mati sakune-unine ngono kuwi. Sena, opo? Aku njaluk eyup-eyup Sena. Dimas Bratasena wis tanggap. Wis. Kacarita Raden Harya Werkudara sumedya minangkani pamundhutnya Sang Resiwara Bisma. Mundut dipun caosi eyup-eyup sigel Dyan Werkudara mulat wit randwalas sak prangkul gedene ngetok karosan Dyan Werkudara sigel wit randwalas sak prangkul gedene dan jebol awit sangking rusanipun Dyan Harya Werkudara oyotipun setunggal kemawon mboten wonten ingkang pedhot sampun malih ayat ron ingkang dumunung wit randu alasak prangkul genyo setunggal kewolo datan wonten ingkang gogrok sinaring ketinggal Dyan Werkudara mbekta wit randu alasak prangkul gedene para kadan Kurawa mulat pakartine Dyan Werkudara kanyono Raden Werkudara badhe ngamuk utawi para Kurawa sampun rumaos bosen ningali kawontenanipun kawan Bisma awit Resiwara Bisma yekti sampun boten saged dipun ginakaken tumrap para Kurawa kinariwa singadyan lar lumajar ajrih dateng Dyan Werkudara dinya mbekta utran dwala sak prangkul gedene geger puyingan para kadang Kurawa lumajar gendeng Thank you.
Kawur Kudoro sing tok nggumayungi aku. Tak bedol kiran dua sak prangkul gedene. Ngrembuyung godhonge. Mulane banjur rumangsa silir Eyub adem prebawane. Ten grubyuk iki mau apa? Kurawa. Bareng aku teko nggowo Randwalas Duryudana kakangku sak kadang mlayu kabeh. Dangkep aku arep ngamuk. Ya mung duwi penganggep kowe arep ngamuk ku mau sejatine mungkin Ariwasrana anggone arep ninggal pun kaki. Lah ya kaya mengkono kuwi nggir putu-putuku Pandhawa. Watak wantune kadangmu para Kurawa nalika aku isih urip isih bisa digunakake kepinteranku, bisa digunakake kawegiganku, bisa digunakake bauku, bisa digunakake suaraku. Didomo-domo diaji-aji ana negara Astina ingin supaya aku ngayomi para Kurawa. Bareng aku tekaning paprangan Nandhang Cintraka wis meh tumekaning pati. Ingkang wis ora kena digunakake apa-apaku mergo aku patiku ya mung ninggal kuwanda. Saknalika Kurawa ora gelem ngukup kuwandaku, malah padha mlayu pating grubyuk. Ora dadi apa. Ora perlu kuwatir putu-putumu Pandhawa sing arep ngukup kuwandamu. Iya. Kowe mungsuh rak mau saiki wis pepundene para Pandhawa. Oh iya, Nger. Mangerti anggonku magut rananggono iku ora kok aku nglabuhi salahe Kurawa, ora kok nglabuhi angkaraning Kurawa. Nanging aku netepi darmaning satriya ingkang kudu aku wani nglabuhi bumi wutah ludiraku. Nggih. Mula aja padha kleru panampa. Mula wektu dina iki ya, Nger. Lamun pun kaki wis tumekaning pati. Patiku aja nganti ndadekake kenduning penjangkamu, nanging bisa dadi sambu ing laku putu-putuku Pandhawa tresna. Kudu bisa kowe mbingkas ambek Angkara Budi Candala, nadyan to wadya balamu kalah akeh, gegamanmu kalah akeh. Nanging kowe percaya marang sabdaning para winasis Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti. Dumugi semanten sabdaniro Sang Resi Wara Bisma titi mongsono yanayuh Baskara yitmaniro Dewi Ambika kang smijil saking hangganiro Uwara Srikandi kawistara wonten ing gagono sigra Resi Wara Bisma mapan pranyata sirna mergolayu sukma sejati mijil saking raga sejati sinarengan yitmaniro Dewi Ambika sesarengan minggah kayiwangan cumadung nugraning Bathara. Thank you.